Ngadeg kaya ayu. Ayu, iki anak wedok. Paling dirujen. Mbah Lurah nyuwun ngapunten. Kandang susah sapa sing ngancani bisa aku tetap tresno lan tetap setia ya kan Manten anyar Mbah Kakung disikuk gambare. gawe kuciwa ning Anis dalem ki ngaturke panuwun suwe ra petuk karo Mekarasri. nggih Pak Heeh, ping pindhone sliramu karo aku ki wong-wong ki ben jo ngerti darake Mbah Giyana mung gandhengi penyanyi wae. Ora ngerti nek iki anak wedok. Aja disawang pake nek kaya ngono, anake dadine nek kaya ngono. Lah iki sing apik bibite kok. nggih Iki sing apik bibite. Dadi nek iso ki cendhek iso mundak dawa, nek dawa mundak kedawan. nek dawa mundak Kedawan. aja kok Aja kok cendhek mundak dawa nek dawa mundak cendhek. Lah ya bar kok ya. nggih Iya, Mas. Keluarga saking Colomadu samudayanipun kapundhut gambaripun. Muga-muga ya nduk temantene sarimbit nggone jejodohan iki iso dadi siji ati loro manunggal kaya jenang gula ki mau tansah dieling-eling apike aja nganti dieling-eling alane. Muga-muga temanten iki ndang duwe anak kaya sliramu ya nduk. Nek iso papat aja mung loro. Oh sekawan Iya. Lanang wedok padha.
ning ya nyata kok, Nduk. Pripun, Pak? Wong ki nek omah-omah sok nganggo padu barang kuwi ya eneng apike. Saene pripun? Apike nek bar padu teko kanca-kanca yoga kuwi dalah par padu tanggapan. Mulih kok tanggapan ki leh wis blas gak leren. Niki yoga-yogane mboten nate padu kok. Blas. Ora tau mulih dhuwit ya ora tau go mulih kok leh padu piye. Insyaallah. Pure. Namung pure Oh, padu. gak padu jadi mung pure wae gak iso padu. Blas. Ya malah luwih nemen. Ya wis muga-muga kanca-kanca yoga ki entuk omah-omah ya ndang tambah anak neh. Pak Didik nika padune saben dalu. Heeh. Nggih to Pak Didik? Yuk, diajeng.